kalian Ibu Eko Prihatining Sih. Prihatining Sih. Ingkang kawula hormati kawula sedaya nyuwun pangapunten menika wonten ing dinten menika kula saenjang minangkani menapa ingkang dados panjenenganipun keluarga Bapak Agus Handoko menika sekalian Mas Baskoro Edu Prasetyo wonten ing dinten kesarengan kula kalian renjang-renjang niki wonten Pak Mangku Tarman, wonten Pak Mangku Haryanto, wonten Pak Juwadi, wonten Mas Kianto ingkang saking Tlatah Kabupaten Gunung Kidul Ngaijo Kabupaten Tindak ingkang sepindhah kula nuwun ngaturaken agunging panuwun awit sampun dipun timbali wonten ing dalem wismanipun Bapak Agus Handoko sekalian Ibu wonten ing Padukuhan Sidorejo Maron Sekip Baru Temanggung latah wonten ing Jawa Tengah mekaten ingkang salajengipun dumateng kadang-kadang pinandhita ingkang samenika rawuh wonten ing papan punika wonten ing sonten punika kita badhe ngadani panyuwunanipun Mas Baskoro Edu Prasetyo menika upacara bilih wonten ing satata agama Hindu menika Bayu Hoton Bapak. Menika upacara pembersihan utawi pengruwatan ingkang saged dipun leksanakaken wonten ing dinten punika dinten Semuah Wage nggih. Menika lumebet wonten ing malem Setu Kliwon. Menika dinten ingkang sae awit kita mendhet dinten punika mawi wonten ing tata cara agama Hindu menika dinten ingkang prayogi sae bilih benjang Setu Kliwon menika wiwit dinten menika sampun penampahan kuningan menika dinten ageng kuningan menika pinangka baktinipun umat Hindu dumateng para leluhuripun menika awit benjang dinten kuningan menika penampahan benjang kuningan menika para Jawata, para Betara, Betari, para leluhur ingkang sampun malinggih wonten ing paryangan suci menika wangsul maring kayanganipun soang-soang awit cedhak wonten ing dinten ageng kalungan sedasa dinten pengker menika para leluhur, para punden, para Jawata, Betara, Betari menika paring payung pengayuman dumateng putra wayahipun ingkang tasih gesang wonten ing jagat agung punika. Pramila wonten ing dinten punika prayogi sanget kita nyuwun payung pengayuman dumateng para leluhur, para Jawata, para pepunden langkung-langkung wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang hampur ping kawasa menika nyuwun payung karahayuan awit sedaya ingkang kula panjenengan sami lampahi wonten ing jagat agung lan jagat alit punika saged serasi seimbang mekaten. Pramila wonten ing tata cara agama Hindu menika kita ngginakaken sarana kagem pembersihan bilih jagat agung jagat alit menika unsuripun sami unsuripun wonten saking lemah saking banyu saking geni saking angin saking akasa menika sami kalian jagat alit menika dados pembersihan ruwatan Bayu Hoton mekaten menika kita ngginakaken ingkang sederhana menika ngagem prayasita, vyokao, ngagem tirta, kembang setaman lan sapanunggalanipun mengke kanthi dipun jurung kanthi mantra-mantra ingkang kita kuasai wonten ing agama Hindu mekaten. Terus kula nyuwun pangapunten awit menika ngagem tata cara agama Hindu menika kita gabungaken kalian tata cara Jawi mekaten pramila nggih mangke sedaya murid Purwamadya sampurna menapa ingkang kasedya wonten ing dinten punika kita sesarengan nyuwun pambiyantunipun langkung para pinandhita para mangku menika nyuwun dumateng ngarsanipun Yang Widi Gusti ingkang murteng kawasa murih Mas Baskoro Edu Prasetyo menika sedaya sukertonipun menika kita ucal
mungkin kanthi sarana sekar, kanthi sarana mantra, kanthi sarana kayasita taun. Mungkin ingkang paling akhir menika siraman, mungkin padusan mekaten supados secara fisik menika tubuh menika dibersihkan dengan air menika secara non fisik skalanipun kanthi sarana mantra Joko mantra. Namila kula nyuwun panjenenganipun Mas Yanto, Mas Parman menika saged sarangan menika nyuwun dhumateng ngarsanipun Yang Widi langkung wonten ngarsanipun Sang Hyang Siwa Murti Sakti. Mugi-mugi hambrasta sedaya alangan ridu sesakit reget ingkang wonten ing badan sariranipun wonten ing jiwanipun Mas Baskoro Ibu Prasetyo. Terus menika menggah menapa ingkang dados kawigatosan wigatinipun upacara wonten ing dinten punika lan sakmenika saged kita sareng-sareng ngrawakani upacara menika. Karena niki kakung-kakung niki mungkin ngajengan mawon apa iringan kidunganipun ngagem sarana media elektronik mawon terus nek berarti menghitung dhewe ilang nggih suarane. Terus iki hitungan di HP napa kan masalah. Ngapaken monggo
tata cara agama Hindu, upacara Bayukoton utawi pembersihan utawi penguatan. Mugi-mugi kanthi japa mantra kanthi sarana ingkang sampun kita aturaken wonten ing dinten punika, menapa ingkang kasedya wonten ing dinten punika inggih Mas Baskara Ibu Prasetyo tansah manggya rahayu wilujeng sehat bagas waras panjang yuswa murah rezekinipun. Menapa ingkang dipun sedya wonten ing pundi papan menika manggih teguh yuwana atinipun ayem tentrem wonten ing pundi papan tansah dipun aling-alingi saking sedulur kebrat papat lima panceripun saking kakang kawah adi-ari-arinipun menika tansah tunggal manunggal menapa ingkang dipun sedya segala usaha segala pekerjaan mugi-mugi manggih kelancaran manggih kabagian saha kamulyanipun menika pinangka payung karhayuanipun para Jawata, para leluhur lan para pepunden langkung-langkung yang semara bumi cikal bakal danyang kang malinggi wonten ing papan punika mugi tansah ngawat-awati tansah jagi keluarga Bapak Agus Handoko sekalian Ibu Mas Baskara punika mugi-mugi tansah rahayu menapa ingkang dipun jangka kalian Mas Baskara menika pikantuk dalan kelancaran dipun paringi kemudahan menika ingkang utami salajengipun bilih Mas Baskara menika wonten salah saha klentunipun dumateng ngarsanipun Gusti Pangeran Gusti Yang Widi, para dewa, para leluhur, para pepunden lan para danyang kita namung saged nyuwun agunging samudra pangaksami dumateng para pepunden para leluhuripun murih sedaya sampun kalampahan kanthi atur kanthi sarana menika mugi-mugi kesalahan-kesalahan ingkang dipun sengaja lan boten sengaja Mas Baskara wonten ing pundi papan mugi dipun paringi pangapura pun paringi pangapunten lan salajengipun saged nglajengaken pakaryan swadharmanipun wonten ing pundi papan kanthi rahayu wilujeng. Langkung-langkung kita ugi nyuwun dumateng sedulur kebrat papatipun kaki among ini amongipun mugi-mugi saged ngemong-mongi badan sariranipun Mas Baskara punika rinten kalawan dalunipun mugi tansah dipun jagi anggenipun makarya lajengaken swadharmanipun mugi tansah dipun bantu kalian sedulur kebrat papatipun kakang kawah adi-arinipun kaki among ini amongipun menika ingkang ngomong-ngomongi badan sariranipun Mas